Pik loro. Telu. Semayan 10 aja. Wong Trayonggur mek koprol ngarepe kok dadakno arep njaluk biru barang. Piye nggih? Piro pas ndelok jajal e? Delok kok. Oh ya 50 tok. Ngene iki ora adil lho ngene iki. Lah mek koprol ning arep kok iso arep nampa 50. Hei. Sesuk ndasmu wis pecah. Salto ning kene iki resiko. Licin. Iki ngono lunyu, tapi awak dhewe kudu totalitas. Buke kan tak sawke ngomong-ngomongan. Menika ya sing nanggap. Mosok Endi sing nanggap? Ibu kali bapak iki. Iki. Lah kok kebacut men lho. Lah nanggap bisa kebacut di lagi iki aku. pasal matamu apa? Lah ora. Kowe wis 50. Lah aku wis tiba mlumah, ngudang-ngadeg manukku ketatap. Lah ora dikeki apa-apa. Ada iso. Kenal. Kok malah kejagelut lho. Lah aku ora iki lho kowe luwe. Wong iki wong uripe rezekine dhewe-dhewe. Lah wong urip rezekine dhewe-dhewe. Kowe engke budal melu sapa? Kowe bareng aku melu sapa? Oh iya. Oh iya. Iki koclok ya. Lali aku, mau. Iya lah. Yo. Kenal tak omong yo. Tak omong. Iki rezeki karo iki kan 50 aku yo 50. Ha. Lah kowe kan di bawah umur wong loro. Bu. Ya. Niki 50 dom loro ya, Bu ya. Aja mringis semangat. Yo. Wong ki aja nggur kok doli nesu ngono kuwi lho. Adewe ning kene iki iso gawe guyune liyan kuwi wis dadi amal jariah. Kenek dingge sangu besok. Oh iya. Kowe arep ngene iki. Yo arep Yo satu dhisik to. Ah ya ampun. Bu. Oh, isik apa lah? Isik apa? Isik lho sik akeh kalau. Isik ya. Tak ngenyek ki lho. Mosok aku salto neh iki. Lah ora ke piye wae iki? Lah wong aku ki salto tiba nangi lho. Lah satu mekakangnya balik setrum. Lah satu ya mak nil. Sing. Mas rot plek. Nuwun sewu niki Andre salto melih nggih Bu nggih. Kelok krungu dhewe to kowe.
karo bangka. Yo sing apik, dodok sing apik. Allah ya ampun, nggih menika anu ganongane kenging gejala stroke, Bu. Kowe iki aja karepmu dhewe lho. Lha wong enek bapak barang kowe iki nyanyuk-nyanyuk. Nuwun sewu jenengan bar disalimi Andre nggih, Bu. Jenengan cek ali-aline ilang napa mboten? Aku ora nyolong. Karepe yo ibu karo bab. Ya jajal pake nek wan. Iya apa to iki kok malah gila dhewe aku. Lek karo pake. Langsung kene cili. Ya aja nggo ibu tok bapak. Bapak no. Sungkem. Sukum. Lah kok malah pelilik-pelilikan. Bocah nek ranjingan ki Andre iki kok. Ayo. Andre, aku saiki wis weruh jawabane. Kowe sik urung duwe setelan to? Lah setelane karo Pak Susilo ki lho cocok. Aku samar. Nyapa? Samarku siji. Apa? Awake dhewe lek pemene atraksi kaya ngono kae. Heeh. Untune iki wis entek. Kuwi ngono perkara barong. Biyen pembarong. Terus tau wanjak. Wong sedamak leng metu. Ora enak. Karepet. Nah, Kuwi setelane Pak sapa? Sing gedang Pak Andri. Kan untune padha ora enak ya, Pak. ini kok sik adan. Adan. Istirahat sebentar. Aku biasanya kudu adan.
Dole. Penipuan lah beke. Kok iso? Hah? Ketok elak urung. Sing ngejak kowe mang rene iki mas-mase. Kowe mang njaluk es krim karo pentol entek 20.000. Lah njaluke ning sapa ngon njaluke ning Pak dhewe kok. Pak yo utang aku parah go duit tok. Ngono iki mbok yo sing ikhlas lho iki bocah cilik lho. Paling ngendak adewe ning kene iki lak yo nderekne Bapak Susilo ki luar biasa lho nggih. Luar biasanya apa? Gaya acara reokan geden reoke cacahe sekawan, ganongane papat jadile jiro lupat monem. Dalam rangka alhamdulillah menika nembe mawon tanem pantun alhamdulillah mengke mugi-mugi pon. Iki acara syukuran mantu. Syukuran mantu. Syukuran mantu to. Lah sing dimantokne niku mbae niki. Udu. Lho reokan gawe foto ora. Udu. Mantene ndi jajal? Mantenan niki mau berarti yogane nggih. Ingkang pundi sing dados mantan? Ndah, ndelik malah ayo, malah reokan dhewe, ayo. Mbak Yu ngono Mbak, kok. tadi sama nek reok ben le bari kesane besok ki ane mbok setel. Mangga. Lah iya. Oh karemu kok nyepoti ngono to. Nah, ini kan dadi ki kabar. Lah aku ora ero, Mas. Mbak, ora ero lek sing mantu ki sampean ya ora ero bentukku muni ngono kok. Lah kowe ki ya karepmu dhewe keranjingan iki bocah iki. Lah iki kok njipukne teh, iki sing nanggap ki bosmu ki. Ora ero. Iki keranjingan ki ya kowe kuwi kok. Apa? Oh, ade mantan monggo. Tung tung blak. Adike tek nang ke. Tung tung tung. Nah, iki ngene. Hop. Tak gawe ngenepi, tak gawe ngenepi. Ayo. Pongge. Perkenalkan calon adik ipar Mbak ya. Calon adik ipar Mas nggih. Alhamdulillah. Ora apa Mbak iku ora ndek pacar. Kan aku sareng rabi. Kowe iki mbok aja adol wadi ngono kuwi lho kowe iki. Calon ipar. Paling ngendak adewe ya urun dedonga. Urun donga ndas mrene iki golek duit urun donga. Jane angger jebles lho kowe iki. Lho dongane urip ki murat marit kok donga. Public figure sing dinut ki ya omongane karo polahe. Iki entar DJ apa DJ ketek ngono. Halo. Ora, kuwi ben ora semeling. Ya contone paling ngendak ngene iki. Bismillahirrahmanirrahim. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a baina fi khair. Semoga Allah senantiasa mempertemukan mempelai berdua dalam suatu hal kebaikan terus. Amin ya robbal alamin. Seket. Kowe iki urung-urung 50 lho ya. Lah wis Iso. Lah wis Arab. Ampun aku ada iso. Aku ki wis nggawa Arab Kowe kok. Hop. kowe kok diso dongane kowe. 2000 nggih tuku uyah ya wis asin alhamdulillah. Alhamdulillah wis ora apa-apa aku yo. Jenenge rezeki iki ngene iki alhamdulillah. Rezeki iki Ning ngene go nggih. berkah. Jane Pak Bu iki mate kok aku lar nerang udan. Ora kok katok dalem diuncalen dhuwur kono mau. Iki kok Lah katok. aku ro iki gambar kembang kok mbake. Iki kate iso. Hei, Oh, krokodil ngono. Ora usah lah, aku teko aku sik. Saman jukune uyah, Pak. Uyah. Tinggi syarat nerang Uyah udan. lombok karo tahu. Diapak nih. Ngene nak Apik rumah saku ada iso.
Aku wis ndongakne kowe genti. Aku genen, ya toh. Iki kowe iki wis dongamu Arab. Awake dhewe ditanggap ning kudu profesional toh. Profesional. Iki nek Mas Surya kalian Mbak Super Mbak Nadia. Surya wis ketok. apa? Padang. Pepadange jagat. Pepadange jagat kuwi lek pemone Jawa mesti empan kuwi enek tegese empan papan. Ning kono ning ngendi jenenge? Omahmu ndi, Mas? Kok iso tekok lali Soko. Lah jare Cikarang iki nggih. Lah kok Soko jujugane? Kerjane. Oh, kerjane. Oh ya. Soko ning Soko ya iso empan, ning kene ya iso empan contone. Enek siji iki ning kene. Ha, wong nanggap reok, mujudne rasa syukure nyang Gusti Allah. Ning kene ngekeki hiburan ning masyarakat, ya toh. Ada iso kuwi apa jenenge? Contoh kecil dalam sedekah. Ngekeki hiburan seneng masyarakate. Jane Ya ora. rupane kaya pil super tetra kok ya iso. Lah piye kuwi iki arek iso kene 50.000 arek iso. Mas Surya wis menika Mbak Nadia tuh gitu. Nadia NADIA. Nanduro apik bakal jebule apik. Wong duwe ya. Iki tandurane wis temu iki lagi. Lah iki tandurane iso kat mang. Iki sing diseter apa jane? Boleh omong koyo malih. Kuping udik. Di. Mana-mana kan. Ayo. Di mana-mana pun berada, Mas Surya kudu selalu eling yang Mbak Nadia. Ada iso. Eling pura, ada iso eling pura. Ditinggal atuh aku terus anu yang ya ampun aku kene ngono. Ngono sanu. Rungokno Kang. Rungokno. Kuncine urip kuwi omah-omah ya ngono kuwi. Oh, iki apik 50 kene. Kok sekat-seket e iki kok karepmu dhewe. Adike bosok lho. Ketoke topimu kok geden to, Mas? Wis lagi. Kuwi amanah. Pek iki amanah. Wonge kudu amanah lek pomone bojone mulih saka luar kota wonge bar kerja kesel-kesel ning omah kudu amanah lek pomone apa bojone iki ya mulih-mulih kesel ngono kae ya kudune dikekne wedang kuwi kudu amanah ning ngono kuwi. Kaya duwite ya diwehne wedok kabeh. Dadi lek pomone kuwi engko Mas Surya entuk 100.000 sing 75 dikekne. Mas Surya dhewe sing 20 dikekne Mbak Nadia. Walik celuk. Walik celuk. Ya sing 75 piye? Ada iso. Lah kok kono 75 ya apa? Lah iki adoh paran lho, Pak. Ande iso. Adoh paling gebulekne cengelmu. Adoh paran ki tujuane 75 nek iso. Lah engko lek 20 dikene bojone, 20 nggih ngerung. Iya apa to kok ngerung bareng. Lah piye? Kowe ki ora kena getatanan. Ya 75 sing kene manajemen rumah tangga. Oh ya ngono ya. Oh ya Oh ya. Ya iso. Iki anu iki. Iki ta. Iki jumlah prangos miko ndongane. Iki ta. Iki. Ya iki. Lah wis kabeh ndongane kene yo entek. Ndongane apa wis entek sih kok. Kowe ndongane iki ndongane. Lah mbok entekne dhewe aku ngomong apa ya. Ya paling enggak lah. Manten wong loro penting ndang meteng wis. Lah wis awet. Wis dadi iki. Ada inak. Bocah kok jeblas. Ya Bapak Susilo sak keluarga didongakne. Muga-muga panjang umur Pak, sehat selalu. Rezekine lancar. Amin. Golek rezeki ngadopan penting diparing sing ngati-ngati. Amin. Ya, matur suwun sampun kersa nimbali. Kula sak rombongan matur suwun, Bang. Mas. Mas. Ya Allah, repot ya aku iki jane ora butuh ngene iki lho. Repot ae Mbak Nadia. Ya ampun. Asli salam-salaman nginter lho ali-alimu asli. Dilanjutna, yo. Foto. Di